Sugeng rawuh anak-anakku kelas tunggal, yuk sinau bebarengan bab cerita cekak. Pripun kabare dina iki? Sehat sedaya nggih? Cerkak utawa cerita cekak yaiku gancaran sing ngandharake sarining kedadean utawa lelakon saka awal nganti pungkasan kanthi cekak wae. Cerita iki nduweni isi ingkang ringkes, padhet, lan sak kedhik alur ceritane. Unsur-unsur kang ana ing cerita cekak ana loro. Nomor 1, unsur intrinsik. Apa ae? Yaiku tema, latar tempat, latar waktu lan latar keadaan, alur, wonten alur maju, alur mundur, lan alur campur, tokoh utawa penokohan, sudut pandang lan pesan moral. Lan nomor 2, unsur ekstrinsik. Unsur ekstrinsik meliputi nilai agama, budaya, politik, ekonomi, latar belakang uripane pengarang, lan keadaan sosial pas cerita iku diciptakake. Saiki coba digatekno tulodo cerita cekak iki. Ira-irahane resik lan asri. Pak Budi putrane 3, Bima, Milna lan Nani. Bima wis kelas 2, Nina kelas 1, Nani durung sekolah. Bima kesenangane bal-balan, Nina kesenangane nandur kembang, Nani durung duwe kesenengan mung dolanan. Dina minggu wingi, Nani nandur kembang mawar lan kembang dahlia. Nandur ing latar ngarep omah, latari dadi taman kang asri. Saben sore, Nani ngopeni tamane yen ora udan disirami, Nina ngrewangi Bima lan Nani. Bocah-bocah, saged wangsulana pitakon-pitakon ing ngisor iki, banjur tulis jawaban ing buku tulis dhewe-dhewe.